شيخنا وسسر المشار والحضرة شيخ محمد على في الأماكن بين لهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. Bismillahirrahmanirrahim. As-sholat ya. As-sholatu. Wa min dzalika lan iku setengah saking al-wujuh. As-sholatu tawi lafaz sholat. Wa hiya tawi as-sholat iku takti tumeka apa sholat ala aujuhin ing atase pira-pira wajah. Rupane sholawatul khamsi rupane salat 5. Saking ayat wa yuqimuna shalah wa yuqimuna lan padha njenengake sapa akeh as-sholata ing salat wa sholatul asri tahbisunahuma min ba'di shalah tahbisuna padha ngeker sapa sira kabeh huma ing isnani mim ba'di sholati ing dalam sawise salat asar. Sholatul jumu'ati lan maknane salat Jumat. Idza nudiya ing dalam nalikane den undang apa li sholati maring jumenengake salat Jumat. Apa li sholati maring jumenengake salat Jumat. Wal janazati wal janazatu lan salat janazah wala tusalli ala ahadin minhum wala tusalli lan aja salat sapa sira Muhammad ala ahadin ing atase wong suwiji minhum saking kufar wa du'a'u lan bi makna doa wa sholli lan ndongakno sapa sira Muhammad ini ayat zakat ya alaihim ing atase sahabat wa dinu lan ad-din as-sholatuka ta'muruka as-sholatuka apa toh agama sira iku ta'muru perintah apa salat ka ing sira wal qiraatu lan bi makna maca wala tajhar lan aja banterna sapa sira bi sholatika kelawan wacan salat sira bi sholatika kelawan wacan sira warahmatu lan rahmat wal istighfaru lan istighfar innallaha wa malaikatahu innallaha satamana Allah wa malaikatahu lan malaikate Allah iku yusalluna kalau nisbatnya Allah itu rahmat, kalau malaikat itu istighfar ya dimaknani ngono iku yusalluna padha nyampeake rahmat karena Allah rahmat kalau malaikat istighfar ala nabi ngatasé kanjeng nabi. Itu beberapa makna dari sholat. Jadi sholat itu punya beberapa makna yang pokok itu ya seperti sholat 5 waktu, ada sholat Jumat, ada sholat jenazah, seterusnya. Wal fitnatu lan ayat lan lafat fitnah. Wa min dzalika lan iku setengah saking contone wujuh ya wujuh al fitnatu ta lafat fitnah waradat temeka apa fitnah ala aujuhin ing atase pira-pira wajah asyirku rupane makna syirik wal fitnatu asyaddu minal qatl wal fitnatu tawi syirik utawi kesyirikan ke asyaddu luwih banget minal qatli tinimbang mateni. Nah, ini biasanya salah persepsi ya orang-orang. Wow, fitnah itu lebih kejam daripada pembunuhan. Padahal fitnah yang dimaksud di dalam Al-Qur'an itu bukan fitnah apa ya menuduh ya, tapi fitnah dalam syirik. Sering salah. Wal idlalu lan nyasarake. Ibtigha al-fitnati tegese nyuprih nyasarake. Ibtigha al-fitnati tegese nyuprih nyasarake. Wal qatlu lan bimakna mateni ayaftina ing yen toh mateni kum ing sira kabeh
Sapa alladzina wong akeh kafaru kang padha kafir sapa alladzina. Wal ma'dziratu lan alasan. Sumalam takun nuli ora ana apa fitnatuhum. Apa fitnatuhum fitnahe alladzina asyraku. Apa fitnatuhum alasane ya? Apa fitnatuhum alasane alladzina asyraku. Wal qada'u lan qada. In hiya ora ana utawi fitnah iku fitnatuka putusan sira wal maradu lan bimakna marad lara yuftanuna fi kulli amin den gawe lara sapa wong akeh fi kulli amin ing dalam saben-saben taun wal ibratu lan dadi teladan ya ibrah gawe ibrah apa manane ya semacam teladan gitu wala taj'alna lan ampun ndadekake tuwana ing kita fisnatan ing tulodo elek tapi ya arruh maknane lafat arruh wa min dzalika lan iku setengah saking wujuh arruhu tawi lafat ruh warada temengko apa ruh ala aujuhi ning atase pira-pira wajah al amru maknane perkara ya wa ruhum minh ini tentang Nabi Isa ya. Wa ruhun lan perkara minhu saking Allah ruhum minh wal wahyu lan bimana wahyu ya. Yunazzilu nurunake sapa Allah al malaikata ing malaikat birruhi kelawan nggawa wahyu ya. Bil wahyu kelawan birruhi kelawan nggawa wahyu. Wal Qur'an lan Al-Qur'an auhayna ilaika ruham min amrina. Auhayna paring wahyu sapa kita ilaika maring sira ruhan ing Al-Qur'an min amrina saking perkarane kita wa Jibrilu lan di mana Jibril farasalna ilaiha ruhana farasalna nuli ngutus sapa kita ilaiha maring Maryam ruhana ing malaikat Jibril wa ruhul badani lan bimakna ruhul badan wa yas'alunaka 'anir ruh wa yas'aluna lan padha takon sapa wong akeh ka ing sira Muhammad anir ruhi saking maknane ruh itu dari lafaz ruh ini termasuk dari contoh dari wujuh itu adalah satu lafaz yang bisa digunakan untuk beberapa makna dan ini terpengaruh dari siyaqul kalam ya. Beda dengan yang lafaz yang mustarak ya. Lafaz mustarak itu nanti memang min haisul lafadznya seperti roh tadi. Roh itu kalau kita tahu ya sesuatu yang ada di dalam tubuh seseorang atau sesuatu, tapi di dalam Al-Qur'an roh bisa bermakna beragam sesuai dengan konteksnya. Wa dzikru adzikru lafadz dzikr wa min dzalika lan iku setengah saking wujuh adzikru ta lafadz dzikr warada temengko apa dzikr ala ujuhi ning atase pira-pira wajah zikrul lisani rupane maknane zikir lisan fadhkurullaha ka dzikrikum abaakum fadhkuru mongko nyebuta sapa sira kabeh Allah ing Allah ka dzikrikum
Kadzikrikum kaya olehe nyebuti sira kabeh abaakum ing pira-pira bapak sira kabeh. Abaakum ing pira-pira bapak sira kabeh. Zikir bermakna menyebut dengan menggunakan lisan. Wal hifdzu lan bermakna ngreksa. Wal hifdzu lan bermakna ngreksa. Wadhkuru ma fi. Wadhkuru lan ngreksa sapa sira kabeh. Wadhkuru lan ngreksa sapa sira kabeh. Manane ngreksa ya juga menjalankan ya. Wadhkuru lan ngreksa sapa sira kabeh ma ing perkara. Ma ing perkara fihi kang tetep ing dalem ma atainakum. Fihi kang tetep ing dalem ma atainakum. Rujuk ini ayat ngarepe ya. Ma atainakum tulis. Terus dzikir bermakna menjaga. Wa ta'atu lan bermakna taat wal jazaa'u lan males. Contohnya fadhkuruni adzkurkum. Fadhkuruni adzkurkum. Fadhkuru mongko padha ta'ata sapa sira kabeh. Fadhkuru mongko padha ta'ata sapa sira kabeh ni ing ingsun adzkur mongko males sapa ingsun kum ing sira kabeh. Adzkur mongko males sapa ingsun kum ing sira kabeh. Terus zikir bimana taat dan bimana jaza. Wal haditsu lan bimana omongan. Wal haditsu lan bimana omongan. Zikir bimana omongan. Uzkurni inda rabbik. Uzkurni inda rabbik. Iki ceritanya Nabi Yusuf ya. Uzkur nyeritakno sapa sira, iki pas bebasne kancane. Uzkur nyeritakno sapa sira ni ing ingsun inda rabbika, ing dalem sandinge tuan sira, sing rajane kuwi. Inda rabbika ing dalem sandinge raja sira utawa tuan sira. Ai hadishu bihali. Ai hadis tegese nyeritakno sapa sira hi ing rabbik nyeritake bihali kelawan tingkah ingsun. Zikrun bimana hadis. Wal Qur'an lan bimana Al-Qur'an wa man a'rada an dzikri. Waman utai sapane wong iku a'rada. Iku a'rada lamun mengo sapa man. Iku a'rada lamun mengo sapa man. Ang dzikri saking Al-Qur'an ingsun. Ang dzikri saking Al-Qur'an ingsun. Zikir bimana Al-Qur'an. Wasyarafu lan kemuliaan. Wasyarafu lan bimana kemuliaan. Wa innahu lan satemene alladzi uhiya ilaika. Wa innahu lan satemene alladzi uhiya ilaika. Satemene alladzi uhiya ilaika iku la dzikrun yektene kamulyan. Iku la dzikrun yektene kamulyan. Laka kedue sira. Laka kedue sira. Zikir bimakna kemuliaan. Wal aibu lan aib utawa cacat ya, nacat-nacat. Ahadzal ladzi yadhkuru alihatakum. Ahadza apa iki Kanjeng Nabi Muhammad maksudnya. Iku alladzi wong yadhkuru kang nacat-nacat sapa alladzi alihatakum ing pira-pira pangeran sira kabeh. Alihatakum ing pira-pira pangeran sira kabeh. Zikir bimakna aib. Wal lauhil mahfuz lan lauh mahfuz mim ba'di dzikri ing dalam sawuse zikir, sawuse lauh mahfuz. Ada sebagian ulama ada yang memaknai ba'dun ini bimakna qoblun ya, ing dalam sadurunge lauh mahfuz. Nah, sebagian ulama ada yang memaknai ba'dun bimakna qoblun. Jadi ini satu-satunya ayat di dalam Al-Qur'an yang ba'dun bimakna qoblun. Memang kadang seperti itu. Seperti pada ayat
Waro'a itu artinya apa waro'a? Belakang. Tapi kalau di Al-Qur'an wa kana wara'ahum malikun ya'khudhu kulla safinatin ghasba, di situ waro'a bermakna amama. Ya. Jadi di depan mereka itu ada raja-raja yang mengambil perahu secara paksa. Ini waro'ahum. Kalau di makna waro'a ini kurang tepat karena ini belum berangkat ya. Jadi waro'a kadang bermakna amama. Kadang seperti itu. Sebagian lughat. Kalau yang amama setahu saya itu sebagian lughat ada yang seperti itu. Wathana'u lan ngalem. Wa dzakara lan ngalem sapa Allah wa dzakara lan ngalem sapa Rasulullah wa dzakara lan ngalem atau muji sapa Rasulullah Allah ing Allah katsiran kelawan akeh wassalatu lan bimakna salat zikir bimakna salat wala dzikrullahi akbar wala dzikrullahi lan yektene utawi salat maring Allah iku akbaru luwih agung jadi yang disebutkan ini contoh-contoh dari wujuh ya. Kalau nadzair kok malah enggak disebutkan, saya enggak tahu ini. Kemarin sempat saya singgung ya, ada khauf, khosyah, torik, sabil, ada juga ja'ala sama khalaqa. Kalau ja'ala di dalam Al-Qur'an itu Allah membuat, cuma di situ ada peran manusia. Itu kalau ja'ala. Tapi kalau khalaqa itu Allah membuat murni dengan yang membuat murni Allah, tidak ada peran manusia. Jadi sama-sama membuat, ja'ala itu membuat, khalaqa itu membuat. Tapi kalau ja'ala di situ ada peran manusia, tapi kalau khalaqa itu murni Allah. Itu biasanya kalau di kitab-kitab yang lebih besar pembahasannya ada bahasan-bahasan tentang itu ya. Bahasan wujuh, terus ada kaidah-kaidah seperti ketika disebutkan lafaz al-insan, maka yang dimaksud di situ konotasinya negatif. Jadi kalau di Al-Qur'an ketika disebutkan insan itu konotasinya negatif. Seperti innal insana lirabbihi lakanut, innahu kana dzaluman jahula. Terus apa dan seterusnya. Pokoknya kalau disebutkan insan itu biasanya itu negatif. Beda kalau disebutkan dengan bahasa Ibnu Adam. Manusia kalau disebutkan dengan bahasa Ibnu Adam di situ artinya positif. Jadi kalau manusia disebutkan dengan bahasa insan itu negatif, kalau dibahasakan dengan Ibnu Adam itu positif. Karena Adam itu dari kata adimul ard. Jadi tanah itu sifatnya selalu di bawah, diinjak-injak, berarti dia itu tawadhu. Makanya Ibnu Adam itu kalau di Al-Qur'an manusia diistilahkan sebagai Ibnu Adam, maka dia itu maknanya positif. Dan seterusnya itu kalau ingin mengkajinya ya, di kitab-kitab seperti Al-Itqan, Al-Burhan ya, atau Fununul Afnan. Wan ma'rifatu i'rabihi. Ai hadza utawi iki iku ma'rifatu i'rabihi ngawruhi i'rabe Al-Qur'an. I'rabe Al-Qur'an i'rab bimakna indan nuhat ini maksudnya, tidak yang awal-awal kemarin. Iku ma'rifatu i'rabihi ngawruhi i'rabe Al-Qur'an. Akhrajah nakhrij sapa Abu Ubaid fi fadhailihi dalam kitab Fadhail Ibnu Abu Ubaid an Umar bin Khattab saking Umar bin Khattab ta'allamu al-lahna wal faraid was sunan kama ta'allamuna al-Qur'an. Ta'allamu belajar sapa sira kabeh. Al-lahna ini bermakna lughat, ing ilmu bahasa. Bukan lahan bermakna salah baca ya. Al-lahna ing lughat ing bahasa, ilmu bahasa. Wal faraid lan pira-pira kewajiban wassunana lan pira-pira kesunahan kama ta'allamuna kaya olehe belajar sapa sira kabeh Al-Qur'ana ing Al-Qur'an
Wa 'ala nadhiri lan Wa 'ala nadhiri lan iku ing atase wong kang ningali fi kitabillah ing dalam kitab Allah taala al-kashifi kang buka an asrarihi saking pira-pira rahasia ning kitabillah an asrarihi saking pira-pira rahasia ning kitabillah an-nadharu tawi ningali fil kalimati ing dalam kalimat wasighatiha lan sighati kalimat wa mahalliha lan mahalli kalimat kakauniha kaya anane kalimat iku mubtadaan dadi mubtada au khabaran utawa dadi khabar au fa'ilan utawa dadi fa'il au maf'ulan utawa dadi maf'ul au fi mabadi'il kalami utawa ing dalem kawitane kalam au fi jawabin utawa ing dalem jawab ila ghairi dalika tumeka liyane mengkono-mengkono kaunuha mubtadaan khabaran ila akhirih. Selayaknya bagi orang yang belajar yang hendak mengkaji tentang rahasia-rahasia Al-Qur'an, maka hendaklah dia mempelajari tentang kalimat, sighat-sighatnya, mahalnya, terkibnya, seterusnya agar bisa terungkap asrarul Qur'an. Wa yajibu lan wajib alaihi ngatasi an-nadhir apa mura'atu umurin ngreksa pira-pira perkara al awalu ta kang pertama wahwa utawi awal iku awal wajibin kawitane perkara kang wajib alaihi ing atase nadhir iku ayafama yen to paham sapa nadhir maknama ing maknane perkara yuridu kang ngarepake sapa nadhir ayu riba ing yen to ngiropi sapa nadhir hu ing ma mufradan saking arah mufrate tanpa disusun maksudnya murakaban utawa saking arah tarkibe qoblal i'rabi ing dalam sadurunge i'rab fa innahu krana sak temene ayyafhama maknama iku far'ul makna cabangane makna walihada lan krana arahe iki ayyafhama maknama ila akhirih iku la yajuzu rawenang apa i'rabu fawatihi suwari ngi'rabi kawitane pira-pira surat sing alif lam mim nun ya itu enggak boleh. Idza qulna dalam nalikane ngucap sapa kita bi annaha kelawan sak temene fawatihus suwar iku minal mutasyabih setengah saking ayat mutasyabih. Besok ada kajiannya ayat mutasyabih. Alladzi kang istatsara kang ngususake sapa Allah bi ilmihi kelawan ngawruhi alladzi wasani utawi kang kaping pindho iku ayata jannaba yen toh ngedohi sapa nadhir al umura ing pira-pira perkara al ba'ida kang adoh wal aujaha lan pira-pira wajah atau pendapat ad-dha'ifata kang apes wal lughati lan lughat asyadzata kang nerencal wa yukharriju lan nakhrij utawa nglolosake wa yukharriju lan nglolosake utawa nakhrij
sapa nazir alal qaribi ing ngatasé makna kang parek, alal qaribi ing ngatasé makna kang parek, wal qawiyyi lan kuat, wal fasih lan fasih. Fa illam yadhhar mongko lamun ora pertela fihi ing dalem lafat, fihi ing dalem lafat, illal wajha kejaba wajah al ba'ida kang adoh ya falahu mongko iku keduhe nazir uzrun utawi uzur. Wa in dzakara lamun nyebutake sapa nazir al jami' ing sekabehane liqasdil ighrabi krana tujuan gawe aneh, liqasdil ighrabi krana tujuan gawe aneh, wa taktsiri lengakake fasu'bun ai falahu mongko iku keduhe nazir su'bun utawi kangelan syadidun kang banget. Auli bayanil muhtamili utawa krana njelasake makna kang member. Auli bayanil muhtamil utawa krana njelasake makna kang member, wa tadribi thalibi lan nguji murid, ai fahasanun ai fahuwa hasanun mongko iku bagus fi ghairi alfadil qur'ani ing dalem aliyane pira-pira lafate Al-Qur'an. Wa amat tanzilu anapun utawi Al-Qur'an ya fala yajuzu mongko ora wenang apa ayu kharraja yen tah den takhrij, apa ayu kharraja yen tah den takhrij utawa den lolosake, makane ada mutakharrijin ya, nglolosake. Illa alama kejaba ing atase perkara yaghlibu kang klindih apa ma'ala dzanni ing atase penyono apa iradatuhu ngarepake ma fa ilam yaghlib mongko lamun orang lindih apa syai'un suwiji-wiji falyadhkur mongko becik nyebutake sapa nazir al aujaha ing pira-pira wajah al muhtamilata kang member min ghairi ta'assufin saking tanpa maksa ya, min ghairi ta'assufin saking tanpa maksa. Wa min thamma lan krana arahe mengkono ayat tajannaba ila akhirih khuti'a dan arani salah dan salahake sapa man wong kala kang ngucap sapa man fi fala junah alaihi ayat tawafa. Fala junaha mongko ora ana dosa iku maujud alih ing atase wong apa ayat tawafa yen toh mubeng sapa wong. Innal waqfa satemene waqaf ala junaha ing atase lafaz junah. Innal waqfa satemene waqaf ala junaha ing atase lafaz junah wa alaihi wa alaihi alaihi utai lafat alaihi iku igra'un dadi igra'. Wa alaihi alaihi utawi alaihi iku igra'un dadi igra' utawa ya ngono bener. Wa alaihi utawi alaihi iku igra'un dadi igra'. Li anal igra'a karena satemene igra' li anna igra' al-ghaibi karena satemene igra' ghaib iku dhaif.
Selanjutnya terkait tentang mengetahui i'rabnya Al-Qur'an. Jadi sebenarnya kalau di dalam Al-Qur'an itu ada beberapa i'rab ya, bisa dalam satu ayat itu sebenarnya bisa difahami, bisa dikaji dengan beberapa pendekatan i'rab. Jadi kalau kalian baca tafsir yang agak besar itu biasanya satu lafadz itu diuraikan beberapa i'rab, cara pengi'rabannya. Cuma dalam pengi'raban itu tidak mutlak, karena sebenarnya kan nahwu kan luas ya. Kalau kalian kaji Ibnu Malik pakai Alfiyah itu satu lafadz bisa dibaca ragam bacaan. Cuma untuk kajian dengan Al-Qur'an ini ada aturannya, tidak bebas ya. Ada beberapa perkara yang perlu dipertimbangkan, perlu diperhatikan. Yang pertama adalah tahu tentang makna dari lafadz tersebut, baik dari sisi mufradnya sebelum tersusun atau setelah tersusun. Di makna lafadznya itu seperti apa harus tahu, biar nanti tidak melewati batas seperti mengi'rabi ayat-ayat mutasyabih, karena ayat-ayat mutasyabih ini termasuk sesuatu yang alladzi ista'sarahullah bi ilmi, karena hanya Allah yang tahu maknanya. Itu yang pertama. Jadi tahu maknanya, makna lafadz tersebut min haisul mufrad, dari sisi mufradnya, lafadznya atau secara tarkibnya sebelum i'rab harus tahu. Terus yang kedua, bagi mu'rib atau orang yang mengi'rabi Al-Qur'an itu hendaknya menjauhi perkara-perkara yang jauh, takwil yang jauh, wajah-wajah yang jauh, lughat-lughat yang dhaif ya. Jadi memang kalau belajar Alfiyah itu ya ada beberapa wajah, kalau ini lemah, ini kuat, itu kan biasa ya. Kalau jurumiyah belum sampai. Nah ini hendaknya ketika mengi'rabi maka hendaknya mencari makna-makna yang qarib. Jadi ada makna jauh, ada makna dekat. Tapi kalau maknanya Al-Qur'an hendaknya makna yang qarib, yang dekat, yang kuat dan juga fasih. Maka jika tidak dimungkinkan untuk kecuali wajah dhaif, maka ya kecuali wajah ba'id, takwil ba'id, maka tidak masalah. Atau wa in dzakara al-jami' li qasdil ighrab, kalau menyebutkan semuanya untuk pamer ya, untuk unjuk kepameran, maka ini enggak boleh. Atau untuk menunjukkan bayanil muhtamil, jadi ini member dibaca ini member ditarkib ini kurang tepat kalau dengan menggunakan Al-Qur'an. Selanjutnya termasuk dari kesalahan dalam membaca Al-Qur'an sehingga i'rabnya itu salah, maknanya itu salah, itu ketika membaca wala junaha. Wala junaha ini mestinya kan lanjut wala junaha alaihi ayyatawafa. Nah ini diwakafkan pada lafaz junah. Diwakafkan pada lafaz junah, kemudian alaihi ini ditarkib sebagai ighra. Ighra itu memuji ya. Ighra itu salah satu tarkib yang tujuannya untuk memuji. Biasanya kalau menggunakan atof atau tikror itu nanti amilnya nggak boleh disebutkan. Contoh ighra seperti akhoka. Contoh ighra. Jadi akhoka ai ilzam akhoka. Jagalah temanmu. Nah itu kan ungkapan yang baik. Tapi ighra itu digunakan untuk takalum. Sighotnya takalum ya. Khitab, untuk khitab, tidak ghaib. Nah ghaib dalam ighra itu hukumnya lemah, maka mentarkib alaihi dengan ighra itu enggak boleh, karena ighra itu idealnya itu menggunakan takalum, tidak menggunakan ghaib. Wasalisu tawi kang nomor 3 iku ayas taufiya. Ika ayas taufiya yen toh nuhoni sapa nazir jami ama ing sekabehane perkara yahtamilu kang memper hu ing apa lafdzul lafat minal aujihi saking pira-pira wajah al-zahirati kang bertelo. Tatakulu monggo ngucap sapa sira fi nahwi sabbihisma rabbikal a'la ing ayat sabbihisma rabbikal a'la ya juzu wenang apa qaulul a'la anane lafat a'la iku sifat
iku sifatun dadi sifat lirabbi maring lafat ar-rabb au sifatun utawa dadi sifat lil ismi kedue isim. Wa fi nahwi hudal lil muttaqin alladzina ya juzu menang apa kaunu alladzina anane lafat alladzina iku tabi'an tabi' manut ya. Wa maktu'an lan den potong ilan nasbi maring nasab bi idmari a'ni kelawan nyimpen lafat ma'ani au amdahu utawa lafat amdahu. Wa ila raf'i lan maring maca rafa bi idmari hum kelawan nyimpen hum. Selanjutnya untuk nazir ini untuk yang mengkaji Al-Qur'an, mengi'rabi Al-Qur'an atau mufassir ya, boleh menyampaikan semua tarkib yang ihtimal tapi dari wajah-wajah yang dohir. Kalau wajahnya dohir nggak masalah, disebutkan semuanya nggak masalah. Contohnya seperti pada lafadz sabbihisma rabbikal a'la. Pada lafadz sabbihisma rabbikal a'la, lafadz al-a'la ini sah untuk dijadikan sifat dari Rabb, juga sah dijadikan sifat untuk ismun karena sama-sama ma'rifat, tidak masalah dan tidak ada problem secara makna ataupun secara bahasa kode nahwu ya, aturan-aturan nahwu juga nggak masalah, maka nggak apa-apa. Atau pada hudal lil muttaqina alladzina, pada lafaz alladzina ini bisa dibaca tiga wajah, bisa dibaca jer, bisa dibaca nasab, bisa dibaca rofa. Dibaca jer karena dia tabi' dengan al-muttaqin menjadi sifat, menjadi naat karena naatnya ma'rifat itu kan menggunakan isim mausul ya. Terus bisa digunakan ditarkib sebagai nasab, yakni dengan menyimpan akni atau amdah, membuang amil, atau ditarkib sebagai rofa dengan membuang mubtada'nya karena alladzina dia itu fleksibel, bisa tarkib rofa, nasab, jer sama, tidak ada perubahan. Itu tidak apa-apa kalau wajahnya wajah dhahiroh. Ini kanggo mufasir ya. Sampeyan bingung ya opo iki ya. Ini kayak mufasir, untuk mufasir aturan-aturan untuk mufasir sebenarnya. Untuk mengi'rabi. Warabi'u ta kang nomor 4 iku ayu ra'iya yen toh ngreksa sapa nazir ar-rasma ing rasem ing tulisan Al-Qur'an. Ar-rasma ing tulisan Al-Qur'an. Wa min thamma lan karana arahe mengkono-mengkono ayyura ya ar-rasma khutti'a den salahake sapa man wong qala kang ngucap sapa man fi salsabila ing dalam lafaz salsabila. Ada yang nama salsabila? Pulang. Innaha sak temene salsabila iku jumlatun jumlah amriyatun kang bangsa perintah. Aisal tegese takono sapa sira tariqon ing dalan musilatun kang numekake ilaiha bagi bali indi ilaiha kosong wae li anaha krana saat temene lafat sal sabila iku laukanat lamun ana apa sal sabila iku kadzalika kaya mengkono-mengkono innaha jumlatun amriyatun laku tibat mongko yaktine dan tulis apa sal sabila mafsulatan halid dan pisah. Selanjutnya etika dalam mengi'rab Al-Qur'an itu harus melihat rasem, enggak boleh hangger di i'rabi. Contoh seperti lafaz sal sabila ini enggak boleh napa dipisah, tulisannya dipisah, di i'rab pisah. Sal takono sapa sira sabilan ing dalan ngono maksudnya. Padahal tulisannya tidak terpisah, maka enggak boleh. Karena tulisannya enggak bisa. Al-khamisu ta'ikan nomor 5 iku ayastani bayen teng ngedohi sapa nazir itlaq lafz zaidi ing nyebutake lafaz zaid, nyebutake lafaz tambahan fi kitabillahi taala ing dalam kitab Allah taala. Fi kitabillahi taala ing dalam kitab Allah taala. Fa ina zaida karena sak temene tambahan iku qad yufhamu terkadang dinfahami minhu saking zaid apa annahu sak temene zaid
ana sak temene zaid iku la makna ora ana makna iku maujud lahu kedue zaid. Iku la makna ora ana makna iku maujud lahu kedue zaid. Wa kitabullah ya hale utawi kitabe Allah iku munazahun dan suciake andalika saking mengkono-mengkono qad yufhamu minhu annahu la maknalah. Walihada lan krana arahe mengkono-mengkono kitabullah munazahun andalik farra bokoro we fa ya farra maknanya lumayu atau mengalihkan ya. Farra ngalihake sapa ba'duhum sebagiannya ulama ila ta'biri maring meredaksikan maring ngungkapake badalahu hale dadi gantine zaid redaksi ini diganti apa? Bitakkidi kelawan redaksi takkid wasilatilan silah wal muhaqqamilan muhaqqam. Selanjutnya etika dalam mengi'rabi Al-Qur'an jangan menggunakan zaidah meskipun dalam ilmu nahwu itu ada namanya huruf-huruf zaidah. Tapi kalau untuk Al-Qur'an ini tidak tepat. Ya, kurang tepat karena istilah zaid itu seakan-akan tidak ada maknanya. Sedangkan Al-Qur'an itu semuanya ada maknanya. Huruf-hurufnya itu ada maknanya. Makanya sebagian ulama redaksinya itu tidak zaid tapi takkid, silah dan mufakham. Meskipun secara nahwu ya sama saja. Nahwu itu ya meskipun zaidah juga ada maknanya. Bukan kok enggak ada maknanya, ada makna secara balaghahnya sebenarnya ada. Hifdzul Quran minal lahni wallahu a'lam bishawab. Kafarah majlis. Seminggu mana ya liburan ya? Sing semangat ya. Lagi mulai wis do tepar. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.